Wis, emang. Wis ning kono ning kono. Di wawancara ayo ning kono. Ning ndi ta? Kene kene. Dek. Rekaman. Oh iya dek rekaman dek. Ini. Wis kopi tengah to. Kopinya ning kene. Ya to, deleh nganu ngono lho. Wis. Oke. Ngono. Kali sensitif kan nganu. Oke, Mang, cuma isuk mau ning ndi isuk mau. Aku ta. Heeh. Aku megawe mau isuk. Kan jawane kan nganu to, kon rewang to. Kamu kira-kira kapan nek rewang? Paling yo sok setu. Tapi wis iki mau Sik nganggur ning kono Dimulai, reno. wis akeh sing rewang iki mau. Tapi sok setu ae lah. Ya sesuai lah yo. Nganu ngono kuwi. Terus kegiatanmu piye mendino? Biasanya apa? Jam nganu jam-jam itu Isuk ya aja teko adus maksudnya. yo ora. Isuk Isuk mbah oke. ning sawah. Isuk ning sawah. Bawah Terus jam 8 balik. jam 8 balik. Loh, isuk ning sawah jam 8 balik. Lah iya lah. Lho kok nganu jam 8 wis balik ning sawah piye iki? Iya, Gara momo iki kok wis balik jam 8. yo nyicil. Oh, nyicil yo nyicil. Nyicil mbuh macul-macul, mbuh Nah, Rek. nandur-nandur. Ning sawah gara apa Mas? Aku lah saiki nandur jeruk saiki. Apene? Wis tuku ini. Wis kae nomah. Sekarang encepne lah. Ayo garek encepne. Ayo nyicil aku. Nyicil jane. Oh, terus kuwi sampai jam 8 to. Jam 8 terus mari ngono balik. Terus Balik. ngarit. Ora. Ning ndi? Terus anu sarapan. Terus megawe. Apa man, Mam? Ampuh, Le. Yo, untung kan kayak kenapa? Kuwi Kelampot kelampot anu. anu. Kuwi Apa? pipone Pipone cagak nganu cagak gendera apa. Heeh. Cagak gendera ya, bener. Iya, Cagak gendera. pipone cagak gendera. Sekarang pentolan tak mainnya ya. Ben banter. Kenapa gue gak ilmu ya. Gampang ngapal wong-wong. Ngono jam 8 sarapan itu. Sarapan terus megawe. Terus budal ning cucian. Ya. Ning cucian. Cucian balike ya apa balike? Balik yo jam 4. Jam 4, jam 5 ora tau jam 5. Tahu ak rame. Yo cucian. Sing paling akeh nganune apa ning cucian? Dah motor apa truk apa karpet apa piye sing mbok ubah? Sing akeh yo mobil. Mobil pribadi. Heeh. Mobil pribadi ya wis boleh lah. Nah yang ngono kuwi usume sih. Dah motor jarang. Dubah dhewe wae. Jarang kae. Wong-wong oke nek udan jarang. Tapi yo ora kan udan bleduk paling kemana. Nah, aku ya bleduk tak serbeti wis ilang ya. Nakmu nduk sithik ya diresiki. Ya iki ben mulus kok mending to pokoke wah coy. Beda. Elek-elek oi lek resiki panggah. Iya, resiki enak tarahe. Sik disawangi ya panes. Yo gak sini-sini lah. Heeh. Ya ngono kuwi terusno. Pokok resiki ndak enteng beda. Beda ambil apa? Roweket ngono. Terus Wabot. terus kan sepedamu kan enek loro ya to. Kuwi sing mbok ngarit sing ndi apa sepeda sing apik apa sing Suprane? Wong arep yo nggih Supra to. Ya Supra. Heeh. Nyapa ora sing apik. Gimana, Man? Sing apik yo Ora ora. ngatasi. Gengge apa angkat beban berat main Kurang- sing Supra kuwi. Kurang sip, Lek dalane munggah gak pas. gak pas. Metik ya. Heeh. Iya, bener. Ya abot-abot mesakne, gak beda metik. Mau terus tuku energen iki mau teman. Mas sudah apa nanti? Iki mau tuku yo ning warung. Iki pokok di sponsor iki.
ora dibayar ora iki. bayar iki. Tuku dhewe iki Tuku wae. dhewe. Wah, tenan iki tuku dhewe iki. Larang iki saiki. Piro? Iki Tuku tuku regane piro ya? 2.000 lur. 2.000 entuk 2.000 sita. Tuku 10.000 iki mau. 10.000 wis Dicom iki. Wah, sediaan. anget, Itu anget. ning kamera to. Masuk. wah anget lur. Sik panas Anget. ngene ya. Dombe engko wis rada adem. Masuk. Ngono kuwi. Malah isine malah gedhe lho Mas saiki. Biyen nek rumah saku cilik lho. Iya saiki dibonusi. Kira-kira iki isine ya akeh apa gur kemasane tok sing gedhe. Yo isine ya tambahi lah. Ya. Regane yo nambah ndipik 1.000-an. Oh iya, saiki 2.000. Yo nambah lah. wis nambah iya Nambah. kacang ijo. Wes senenganmu ta sing kacang ijo. Aku dah. Sak tuku-tukune, sak nemune. Yo kabeh seneng lah. Terus iki mau share kacang ijo aku. Hebatnya kok ini orang-orang kan kayak banyak banget nyapa. Yo Lagi kopi. yo ben gak ngelak lho mosok rene ora enak apa-apa. Iya tapi ora duwe ya. Ya ora enak ta. Iya iya. Pah ya Ben piye gak ngelak to. wong ngombe teh wae mosok yo iki saiki jenenge ibumu ora enak kabeh kok. Teh yo entek, kopi ora enak. Pirang belanja. Bro. Sesuk ae belanja. Iya ta. Iya. Entek dadi aku wis ngombe banyu putih lur sehat pokoknya. Sehat. Lah bapakmu gak mau gek nih. Tawon ono. Arep energen, Pak. Energen. Ije, nyok. Ije to. Enggak yo. Ngecamo dhewe tapi. Enak iki. Kamu mam. Oh. Iki lho, sik telu. Sama ngecom. Iki samene sak coman. Lagi iya to sak coman to. Cuman Padha kopi sasetan to. gelasnya rada gede golek enak. Gak enak yo. Gelas 1 momen. Gen. Kamu nindi ban? Isu Isu mau. mau. Isu mau aku yang anu. Apa? Arek kuliah ya Mas, arek kuliah kanca ngaji kok dolan rene. Gara apa wae? Dolan Kok gak anu. Apa jenenge? Observasi jenenge kuliah. observasi. Oh. Observasi Soal apa? dia jurusan manajemen pendidikan Islam MPI kuwi. Itu tugas kon goleki teknologi pendidikan lho. Kan aku nganu ning alam privat kuwi to. Kan nek sithik jarine kuwi to. Dadi yo dhek penasaran ning alate kuwi. Diwaca rai no. Yo gak lah yo gesah-gesah areke tekok-tekok kuwi alate piye, mesine ge piye, ngarene piye ngono tok. Wis ngono kuwi sampai awan jam 12 kok. Oh, suwi rong. Suwi to. Yo piye? Yo mojane apane rewang tapi agak sido. Soale yo nek gayan iki mau oleh dadi gawe sahar arek iki mau sampai jam 12. Jam anu, jam beduk. Beduk, beduk arek terus balik terus. Iki mau jane nganu eksperimen iki. Podcast sih rame apa ora ngono lho jan. Iya. Soale rame ya budal nang gae. Gak enak. Lek ora oke to. Lek ora ya pas nganggur ae. Pas nganggur. Pas Iya, nganggur pas ae lho. gawe yo gak iso ngene iki lur. Gak iso ngombe-ngombe eneken iki. Wah anget. Masuk. Gak panas. Masuk. Wis gak panas. Anget lur. Wis gak panas. Anget toh. Masuk. Anget. Mun lek pas adem iki mau adem bulan masam. Mau bengi iki mau adem bulan masam. Iki mau lah. Oh. Sumuk lur iki mau. Lah kuwi lur sumuk nambah iki cocok. Wah, enggak panas dan. Panas cawe panas. Wah, ben keringete metu kabeh lur. Engko bengi ya. plong. Bengi malah keringetan piye. Mungkin. Memang YouTube-mu gak ngurus sih YouTube-mu. Ini YouTube lho. YouTube Oh nganggur. Teh nganggur piye res. Ya sesuk neh lah. Sudah piye ora tau terus. Lah nganggur-nganggur. Nggih YouTube neh. YouTube neh. Ya channel dhewe ngono. Nah iya toh. Skype Videone sing akeh
kae Waduh, kejulur. kae wis saya nek malah gawe channel nek piye ya. Ben akeh to. Yo kae diganti jeneng kena to. Iya, ganti jeneng. Ganti jeneng apa kira-kira? Hmm? Ganti jeneng apa? Jenengmu dhewe. Ya iya to. Nah, Jenengku. sapa yang duwe ide kang receh ngono? Hmm? Sing duwe ide. Kang receh kan. Kok gawe. Wes opo kae? Kok gawe apa ya? Oh, gawe. Memula wae. Lah isih enak isih channel e. Oh, enak. Oh lur, jajal golek ono channel e. Kang receh. Tak Office. ning link deskripsi lek pamane sik nemu ta lek ora ora usah. Ayo, Kang receh office. Oh, nang oh. Aja lali subscribe ngono ta. Ayo, aja lali subscribe. Ya, lur. Oke. Nang aja official. Nang menit. 10 menit, mau 16 menit. Ben nyantai. Podcast Santai, nyantai lur. Sembarang dibahas ning kene kok. Oke. Sak nemune pokoke. Sak nemune kontene kuwi bahas kuwi. Tapi piye? Tenan yo ngene iki enak emang. Ngene iki rame wegak pan. Apa? Garapan desain. Nah, aku to. Hmm. Yo ora rame iki mangke enek. Lah kita siji loro ya enek. Pangan. Dan mau ya. Yo alhamdulillah lah enak. Iya. Nah, biar cucian we. Panggah jalan terus rame. Pak, Dino pokok iki sepi rame pokok panggah budal lur. panggah Ben budal. enek penghasilan. Nganggur-nganggur itak nih ngono sih. Oh. Lek ngono. Biasane ya Ning- apa to lek ngono? Hmm? Tekone pelangganmu ngono ya apa mesti. Gak mesti ngene iki. Kadang awan tekone. Kadang awan, kadang Kadang yo isuk, isuk ngono ya. kadang sore, apen balik mulai teko, Terus pilih ape balik teko. Eh? Kasih tutup no. gak sido, panggah domba, Tetep dilayani pokoknya. Jok tetep kawan. dilayani lur. Lokasi cuciane ning ndi? Lokasi-lokasi Ning Balai Desa. Seneparjo ya. Desa Seneparjo. Seneparjo Banyuwangi lur ya kuwi. Balai Desa Senepo. Ke barat, Kulon. ke barat ke Ngomong Jawa lho, rasa Indonesia. padha ae. Iki podcast Jawa iki. Oke Jawa, iki campur-campur iki. Ora usah ngomong bahasa Indonesia. Jawa. Campur-campur iki lur. Wis pokok sing gak paham bahasa Jawa ora usah ndelok wae. Lah iya, campur-campur Jawa ya bahasa Indonesia. Ngono apa? Google Translate kayak ono subtitle lah. Kayak ngono. Sitel. Subtitle Indonesia. Podcast ngene iki ya wis. Iya, lokasine ya iku mau Balai Desa Seneparjo. Terus Kuwi ngulon ya kidul dalan. Lembang ya gitu Lembang. Terus Paling yo gang telung omah lah. les pokok Ngulon. turut kuno seru lah. Terus aku kan duwe Instagram. Gak apal Instagram. Aku toh duwe toh. Yo nganu lur, lek penasaran karo iki kok follow nang Instagrame. Follow. Jenenge Imam Sapi bro. Muhammad Imam Syafi'i. Kayak nang kono. Nah. Enek Dua nang mobil ngono. Bolah kowe Iya. tak golekne kowe. ya ikulah Dadi urung delok anu Instagram jarang-jarang ini iki. biasa lek dolan HP sembut delok apa? Allah. YouTube, Yo, YouTube, yo terus yo, Facebook. WA, Facebook, WA yo, Facebook yo, terus Instagram yo, yo Instagram, yo YouTube yo. Instagram, kuwi yo. kuwi tok. Facebook gak jarang Facebook ya saya. Facebook yo kerep lah, Kerep karo Instagram kerep ndi? kerep Facebook loh. Malan. Heeh. Oh, nah wis lantek ngano Facebook. Hmm. Aku saiki wis pindah nang Facebook Instagram, wis ra jaman. Iya piye? Ya sik jaman tapi aku wis beralih fungsi teko nganu Instagram kuwi. Instagram Soalnya kan artis-artis padha ning kono ngono lho. iya Makanya saiki. cara nganu pemain nganune wis Tapi pindah. yo akeh sing anu tapi yo aku sih. sik nganu Facebook iki. Mangga sik penak lah. Gak gawe TikTok kowe, gak gawe TikTok. Aku loh. Heeh. Wis gak lah Masuk aplikasi TikTok gak duwe kowe. aplikasi TikTok. Oh. Gak duwe aku. Nyapa ora duwe. Saiki generasi 2022 ya TikTokan, TikToker. Piye? Gak kober ngene iki. tertarik, gak tertarik. Alah, wong kerja sama mesti yo delok-delok videone wong-wong ngono kuwi. Aku tau duwe. Terus mbok busek neh. Hmm? Mbok busek neh. Tak busek, tak pasang neh. Tak Nyapa? busek neh. Males. Nah. Oh, repot arek gitu. Ayo. Busek piye? Pasang busek neh, pasang busek neh.
Terus piye nang? Bahas apa nih? Bahas apa nih saiki? Bahas awakmu mau foto-foto Foto. ning sawahmu. Oh, mau aku mau. Ning sawah ngendangi Lombok. Indang-indang tok. Ndang-ndang tok to sore wae. Jam piro to? Jam 3 lah budal rono. Indang-indang Lombok. Enek sing Lombok apa ora? kan ngan to mari dilepi to bengi. Dadi yo diendangi maksudnya. Yo Enek sing kontene videone entenono lho. Aku ning kono yo rakitan sithik ngrekam sok tak edit sik pokok delok ning anuku channel YouTube-ku pokoke. channel apa? Jangan pas subscribe pokoknya. Channel apa? Pokoknya videoku mbok demene ya subscriber ya lho. Terus like suka, gak suka yo dislike-kan. Komen-komen yo. Komen yo, komen Oke, request. Lur. Request video apa no. Tapi aja aneh-aneh tapi. Aku alatir duwe. Yo, alon-alon. Sementing kelakon. Pokok gawe pokoknya video. Pokok gawe. Weh. Enak, Lek. Coba. Yo ngono kuwi ta. Enek sing abang ora? Yo sesuk wae ngunduh. Paling ngono. Heeh. Weh. Cair. Ora lewangane mie. Aku Lek. Heeh. Rewang. Bu kapan aku rono? Setu apa sesuk? Besok sebenarnya gak nyapa. Besok gak nyoba-nyoba. Iya, gak rono. Gak usah rono ya. Setu kuwi lho, setu isuk. Isuk ta bengi. Tak jak bareng nang iku. Bareng. Ora arek nome ngono piye? Akeh nang kono. Oh, nanda tapi enak jerene. Heeh. Wah, gombeni sik, Lur. Ngelak ngene iki. Masuk. Energen. Sereal dan susu. Heeh, toh. Sereal campur susu. Susu. Sehat ya. 4 sehat 5 sempurna. Tapi lek mendino ngombe energen apa ya apik. Apik ae, Lur. Apik. Energen ya. Corona be corona saya silang. Corona hilang. Tapi vaksinnya sik. Sok kira-kira enak gerak jalan ora iki. Besok Tapi Agustus enak iki. Tapi arek SD padha latihan pas aku balik ke sawah. Lah yo enak iki. Goblok nganu kene iki yo. Blok TK ngono iki lho. Padha latihan. Mulai enak Enak berarti yo besok. gerak jalan. Di kecamatan tanggal 11. SMP-ne ade tak ngetok nih. SMP yang ngetokne mesti. Sak Piro kecamatan. ya? Ngerti ora info nih tanggal piro info. Lah yo tanggal 11. 11 Agustus. Ning kecamatan. Lah yo Kecamatan kecamatan. Silir Pak yo kantor kae to. Yo kecamatan Muga Silir. masih mulai starte Pak yo kok kono kae. Lapangan, Lur. Oh, lapangan Silir. Kok Rada di luar. Ben iki. ayo Rada nyedek lho. Nah, yo no. Lapangan Silir ya. lapangan Silir. Terus starte ning kono yo. State. Terus mlaku nih. Ngulon. Aku ning Ngulon. Ngulon ning nganu kae. Dalan kecamatan iki. Kecamatan. Terus Dadi lek rono ngidul. Anyar yo. Iya dalan sing Iya, dalan Anyar, nek sing rono. Talang Anyar. Nah, pas Ngidul sampai Bulu Agung. Bulu Agung iki dalane sing aspal. Aspal. Jalan Sing yo penak, aspal lho. sing penak. Yo enek-enek sing bolong lah. Iya mesti. Sing penting sing penak. Yo. Bulu Agung. Bulu Agung yo adoh yo. Iya Nek adoh. Jalan wis kesel lah. Iki arek-arek aslor iki. Melu. Melu lho. Kowe melu no kowe. Lah iya dah sesuk. Delok aku dene iki. Delok. Langsung tak video tak konten. Aslor. Tak ge konten kowe. Cocok wis. Masuk lah. Arek piro, Mang? Arek selor. 20. Yo 20-an. 20 ya akeh. 20 lebih. Ketuane Mas sudah. diingi latihan Wahyu. Lu sesuk. Wah, iya gak kenal ya.
Gak aku ya. Mesti omahe blok ini apa blok Poketan. hitam, pirang-pirang hitam. Heeh. Wis sesuk ketuane sapa? Si orang anu. Kok gak gampang latihan tapi aku urung latihan kan. Wis apa urung? Wis di Wis delegasi. lokasi di Latihannya bengi. latihane bengi. Saniki ya ndelok gerak jalan latihannya bengi. Lah piye nglawan kabeh sibuk. Lek upacara piye upacara? Upacara sesuk Jane saurunge Agustus iki piye? Lek ora yo 17 Agustus to upacarane. heeh. Nang didhisikne nyapa piye? Apa nih? Upacarane. Upacarane yo Kuwi- 17 Agustus. Lho, kuwi pesertane ning balai desa kuwi ya sekolahan bareng apa umum tok? Yo sekolahan umum sak Seneporjo. Lek pamane SMP ora yo nganu, silir, lapangan silir. SMP dijaluk ndek Senepo. Jadi melu sitok ki tok, gak ning silir. SD dijaluk. bareng no, Yo SD, MI, MI, umum, sekolahane Senepo yo guru kuwi tren. heeh. SMA kan. Nek jaman iku mbiyen SMP ning silir kae. Jaman iya to, Apa? upacara. Upacara iya ning kecamatan Siliragung. Oh, akeh. Man bareng ning kono ya. Heeh, man. Kan model SMP. Model kae iya ning kecamatan. Kono pokoke ya. Pokok sak kecamatan. Gak sesuk ning desa Seneporjo yo ngadakne upacara. Iya. Sak desa tapi. Nah, delok Mas, pirang detik. Yang video. Wis cukup wis, dikne wis. Wis, tangan lho, tentang sing ijo. Ijo. Dinyimpen lho, lah kuwi lho.